Nyablang ning alang kiara gelar mantan mon caratinon berkekonan siang pantara ratri amung cipta kala tan ana liyan kaeksi mila kator kang cundha prasasat rageng ulun kang sumembah mung geweng Pratanta Prabu yang kagungan to sing
sat sampun prapti katana sto pukulun Tenarapati Rama Dewaning sun Langning ngalang anak lara Pandan mon sartinon lereka konang suram sorate talan padang kasurlan Pacaring purnaming gegono dasaring mongso katiga lanang cah bagus Antasena gawe kaget paraptaning pun paman nggonmu paraptaning kesaturaning Madukara Antasena marata diage ingkang sepisan pun paman mbageke kelawan sira padha kanthi prayoga lan raharja sawanmu Aku ngaturke kula nuwun ya Pak Lek. Iya iya. Antasena iya. Slamet tekaku nggonku sowan ana ngersane Paman Madukara. Ora ana alangan swiji apa Pak Lek. Ya mung aku ngaturke basaku katura ya Paman. Iya iya Antasena cah bagus tak tampa pangestune pamanmu wae. Tampanono Antasena. Heeh, tak gegem dadake jimat. Sabanjure apa kang dadi wigatine? Undine kowe sowan tanpa tinimbalan ngadhep paman ming Madukara. Lek Antasena kepiye? Nah lek ku matur diiringi gamelan kaya ngene iki rasane aku malah ra iso omong. Ora iso omong sababe. Aku nek matur srogal-srogol aku malah kaya wong arep sambutan. Suwun le gamelane le. Iya iya. Ndak paringi kalodhangan marata diage matur ana ngersaning pamanmu ing Madukara. Heeh wis. Permara reh manguswa nyeweng ambreng ngangkat dikarenaning kaswase. Mendak alon tata trapsilanira ngajamaken astanira
kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta sing sepisan sowanku ngaturke salam taklime bapak ya ayahku ya babe ya rama ya bapakku ya abi ku ya apa bapak Werkudara ngaturke salam taklim ana ngersane mak cilik Janaka ya Antasena salam taklim saka Kakang Mas Werkudara ya wong atuwamu wis tak tampa gawe lega-legawaning atine paman wing Madukara ya mung ndak jaluk salam ndaturake wangsul ana ngersane Kakang Mas Bratasena ya Kakang Mas Werkudara ya wong atuwamu heeh lek engko tak aturke Pak salam balik saka paman Janaka iya Antasena lah ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepane Antasena dhewe. Sowanku iki ora saka kekarepanku pribadi babar pisan ora. Merga yen to sowanku iki saka karepku pribadi, sowan ana ngersaning mak cilik Janaka. Mesti wae aku ora bakal ngaturke salam taklim saka bapak. Iya ya Antasena, heeh. Merga mesti wae otomatis nek aku sowan mrene saka kekarepanku pribadi kuwi aku sowan mrene budalku saka Ngrandu Gumbala ora kok saka Jodipati. Ning gandeng iki wigatine sing paring dawuh karo Antasena kuwi bapak. Antasena sing minangka lidah sinambunge bapak kudu matur ngersane paman Janaka ing Madukara. Mula ndak suwun ya, Lek. Piye-piye kae kakangmu, piye-piye kae bapak Werkudara kuwi kadangmu. Sampeyan kuwi minangka panengah Pandhawa, bapak minangka panenggak Pandhawa. Kudu adil ya, Lek. Antasena, piye, Lek? Lah kok teko kowe dadi matur sing kaya mangkono. Kang dadi dasar lan sababe apa? Iki mengko bakal ana perkara gedhe. Lho, perkara apa Antasena? Wis sembarang pokoke ya ana. Sing baku Antasena mung cukup ngerti wae. Merga yen to ngasi mengko Antasena kok matur nursane mak cilik Janaka mengko malah ora prayoga malah dikira Antasena ki ndhisiki karo keparenge Gusti sing akarya jagat mengko bakal prapta ning Madukara Lek ngono Antasena heeh mula kang saka kuwi mbuh elek mbuh apik atur kowe iki mengko mbuh becik mbuh ala sing dadi ngendikane bapak ingkang kudu tak aturke Antasena minangka lidah sinambung saka bapak Werkudara tampanen ya Lek. Syukur-syukur mbok wangsuli nek wis mbok wangsuli syukur-syukur mbok keparengake sartane mbok nayugyani karo apa sing dadi ngendikane bapak dawuhe bapak sing dawuh karo Antasena sing wektu iki arep tak babar matur ngersane mak cilik Janaka ya jagat pangestu karo pancen bocah lantip panggraitamu ya ya Antasena bola bali ya anak satriya winasis anak satriya digdaya sekti kalintang jayaning perang tur meneh kowe kuwi putu dewa mula ora mokal yen to kowe ngerti sadurunge winara ha iya biasa wae lek ora usah ngalem-ngalem ngono kuwi aku nek to alem-alem ngono kuwi malah iketku ukurane mundhak ya ya Antasena ndak keparengake matur heeh sing sepisan sowanku miturut ngendikane bapak mau wah
Ora sah to tiroke. Well, nek ora tak tiroke mung dikira aku gawe-gawe. Cukup ngendikane Kakang Mas Werkudara wae sing mbok aturake ana ngersane pamanmu. Ya, mau bapak dawuh karo aku, Cah Bambung. Kowe tetinjo marang karharjane pamanmu ing Madukara. Kuwi ingkang sepisan. Sing ping pindhone. Aku arep kepengin kowe nggenahke supayane kowe miterang. Kowe nak yenake sartane nggenahke. Sing genah sida apa ora nalikane semono kakangmu ya Gatotkaca ya Tetuka ora suwe meneh bakal dipacangake karo adimu ing Madukara kang aran Nini Pergiwa. Lah kuwi tanjihna ana ngersane pamanmu Janaka. Kira-kira sida apa ora, kira-kira jlamprong mathuk apa ora. Jlamprong dengkulmu melocot. Ha iki aku ya mung neruske ngendikane bapak kok sampean ya aja nesu-nesu ngono kuwi kok. Iya. Sak banjure kena ngopo kok aku mau matur. Sampean karo bapak kudu sing adil. Mergo bapak kuwi kadangmu kandung, tunggal kandung. Oh, wis bali meneh to. Diomongi aja mangani sajen kok mau. Mula kudu sing adil. Syukur-syukur sampean meni wangsulan, syukur-syukur ngeparengke apa sing dadi sedane bapak. Lah saiki tak babar. Iya Antasena iya. Heeh. Piye Le? Sida apa ora Le? Kira-kira le sampean arep macangke Kakang Gatotkaca karo adhiku Pergiwa. Kisuk kapan le arep sisetan kapan cara wong saiki le arep tunangan kuwi kapan? Terus kira-kira syarat seranane apa wae sampean ngendika karo aku engko tak aturne karo bapak. Wis ngono wae ya Le. Ndak kira aku rasah perlu matur akeh-akeh. Mergo sekelimah pengendikanku anjay pengendikanku. Sekelimah ature Antasena iki mengko bakal tinampa gamblang sartane padhang ngersane Paman Janaka. Mergo sampean kuwi kejaba satriya ampuh sekti kalintang jayaning perang, sampean kuwi uga iso ngerti sadurunge menara. Wis. Sawangen lambe atine Antasena nganggo permana jati, Mak Jlik Arjuna. Molat mara sang Arjuna sumenara kang kamanungsang kasrepan tingkahing mungsu nirang padha katang. Apa sampean kok tangane ngene iki? Sumuk apa piye? Iya. Oh ayo. Antasena, piye Manjile? Ingkang sepisan ndak tampa sing dadi aturmu. Kowe minangka lidah sinambung pangandikane Kakang Mas Werkudara ya wong atuamu. Heeh, matur nuwun. Ping pindhone ya Antasena. Sing jeneng wong tresna mono gegarane mung padha-padha tresnan tinresnan. Teges tresna kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro. Mergo nek tangan siji ora muni ngono to karepe sampean? Iya. Ya, teges nek Kakang Gatotkaca tresna karo Pergiwa, Pergiwa uga kudu tresna karo Kakang Gatotkaca. Ngono to karepe sampean, Le? Iya. Nanging mangkene ya Antasena, piye? Adimu Pergiwa kelawan kakangmu Gatotkaca ing pringgondane kuwi durung tau tate ketemu. Sartane durung tau tate pinanggih. Apa ya bakale bisa tuwuh rasa tresna antarane Pergiwa lan Gatotkaca yen to pasuryan wae durung tau mangerteni, yen to wonge kaya ngapa wae durung tau tate ngonangi, apa ya bakal bisa tuwuh rasa tresna ingkang tukul saka sakjerone ati Antasena. Sik ngene. Sampeyan ora mempelajari ngilmu wahyu katresnan to. Kuwi apa meneh? Wah, piye to sampeyan iki? Ana pleboy gaweane gonta-ganti wedokan kok. Wong sampeyan iki wis kelebu wong sampeyan iki kedunungan wahyu katresnan kok mung tak takoki babagan wahyu katresnan malah ora paham. Wedarna Antasena aku ora donggah. Lho. Engko ndak dikira aku lancang, ndak dikira bocah sing mejang wong tuwa, ndak dikira bocah sing ora ngerti ngganggu, ora ngerti subasita lan ora ngerti tata krama. Antasena, piye? Wis ndak menehi palilah marta. Wahyu katresnan kuwi apa? Ngene.
tresna kuwi kapirang dadi loro. Iya. Sing sepisan sing aran katresnan mirunggan. Katresnan mirunggan kuwi tegese iki meneh iki bodho iki ning kene iki. Wong ilmu asmara ndana, asmara tantra sing digamelan pintere ra jamak-jamak. Ning babakan kuwi kok rumangsaku sampean iki wis ora sah kokian. Heeh. Tresna mirunggan kuwi apa? Tresna mirunggan kuwi le tresna antarane linang karo wedok kuwi ora lahir batin. Teges umpamane sing linang tresna karo sing wedok kuwi mung mergo milik bandane sing wedok. Kaya ta umpama sing wedok kuwi sugih. Iya, sing linang ora tresna karo atine sing wedok kuwi ora, ning mung tresna karo bandane sing wedok. Iya, utawa karo mergo sing wedok iki bodine apik ngono kae lah. Dadi tresnane iki ora mergo tresna uruping jiwa suci kuwi ora ning mergo nuruti marang blendenging kanepson kuwi sepisan tresna mirunggan. Iya. Kosok balene wedok tresna karo sing linang mergo sing linang sugih utawa sing linang tahan lama ngono kae. Ngono kuwi tresna mirunggan kuwi lho. Iya. Sak banjure tresna ingkang angka loro. Tresna angka loro kuwi tresna sejati. Tresna sejati kuwi sing ndarbeki mung tresnane ibu karo anak. Kuwi dituku nganggo apa wae ora bakal iso. Lah mbok dijoli nyawane wong sak RT. Tresna sejati kuwi ora bakal iso pisahke. Arepa wong tuane, arepa ibune utawa anake mapan ning tanah Jawa, ibune mapan ning Kalimantan kono. Ning tresnane ibu ning anak kuwi tetep ngalir saben wayah. Senajan to ibune kuwi ora seneng utawa ibune kuwi sengit utawa getun nglairke anake, ning tresnane tetep bakal sumanding. Ngono? Iya. Kaya to nek jaman saiki wong wedok kecelakaan ngono kae lho. Terus lahir terus buang ngono kae. Kae tresnane isih ngalir arepa anake ora dianggep anak kae. Tresnane isih apa iki jenenge isih ngalir ning anake, isih sumanding ning putrane. Mergo ngene. Elek dikaya ngapa ibu kuwi tetep ibu. Iya. Ngono. Eleke kaya ngapa patrape ibune, eleke kaya ngapa dheweke iso lahir mergo ibune tumanduk marang katresnan utawa cinta gelap. Mula diarani kecelakaan. Ning rak ibune kuwi rak wis saora-orane wis berjuang. Nglairke kuwi abot lho, Lek. Nglairke kuwi rekoso. Toh-tohane nyawa. Ngono? Iya Antasena. Iki ilmu tuwa iki, Lek. Iya. Mula tresnane ibu karo anak sing jeneng tresna sejati ku ora iso dipisahke kanthi apa wae. Banjur sambung rapete karo nggonku nggayuh wayu katresnan kuwi apa Antasena. Ah ngene. Sampeyan ki jodho ming siji. Iya. Bibi Wara Sembadra kuwi jodhone sampeyan. Jodho kuwi ming kudu ming siji, ning nek bojo kuwi ra iso pirang-pirang. Iya. Mergo sampeyan sing sepisan mampu ping pindhone sampeyan kuat ragat. Ping telune sampeyan ora gawe lara atine siji lan sijine. Mergo ya ora maido karang wong bagus. Mula sampeyan ki kena-kena wae. Jodhone sing penting siji, Bibi Wara Sembadra kuwi aja nganti lara ati. Iya. Sampeyan arep ngrenteng wedokan pira wae ra masalah. Oh wis kondange Janaka iki playboy kok. Ning syarate bagus, Janaka ora kok Jamaka kuwi ora. Iya Antasena ya. Dadi kuwi wedaring wahyu katresnan. Heeh. Sampeyan ki entuk kanugrahane Gusti. Wis ora usah tak wedharke, sampeyan golek dhewe nggayuh dhewe kok. Wis saiki sing arep tak takokke babagan sampeyan sida apa ora arep macangke adhiku Pergiwa karo Kakang Gatotkaca. Sida apa ora iki? Antasena piye? Aku durung bisa menehi atur wektu dina iki. Piye? Lah sebabe apa le? Sing mbok wastani pacoban kae mau saiki wis prapta nang tapel wates kesatrian Madukara. Wo, ayo dinteni wae ben munggane kesatrian le. Iya, Antasena. Heeh.
Saka swasa pertama. Luka dua. Sewu kelepatan kula nyadong deduka bapa Wremban. Wondene ing atasipun kula kepengin lenggah wonten ngandhap paduka bapa Penemban Durna mboten ngeparengaken. Hati-hati lho, Lek. Iya Antasena, kuwi nyebar manuver sih soalé kuwi. Iya, sing tentrem atimu. Nun mangke bapa Penemban sarawuh paduka bapa Penemban Durna wonten ing kasatriyaning Madukara. Ingkang putra pun permadi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk bapa Penemban. Oh, lole kentas waru gembal manyar-manyar. Do ning dungkul kono alas dadi wana. Ya. Janaka ya anakku cah bagus ya nang yali. Ning atase iki papan dunungmu, ning atase iki kesatrianmu, iki papanmu, iki omahmu. Oh, teka kowe isih kepengin gunakake tata krama. Ketitik. Nalikane pun bapa munggah ning kesatrian Madukara, kowe kepengin lungguh ngisor, ning ora kena nggih, ora kena. Merga iki papanmu, merga iki omahmu ya Janaka. Nggih, bapa Penemban. Ping pindhone lha kok dadi gawe kaget sotaning pun bapa nggih. Ning atas iki kesatrianmu. Werkudara kene aku tekan ning kesatriane ora tau gek Werkudara ngaturke basa ning aku ki ora tau. Ora ke tau gek Werkudara ngaturke bekti karo Durna ki ora tau. Nalikane aku munggah ning kesatriane Werkudara. Inggih Bapa dan. Mula tak akoni nggih, tak akoni. Oh. Janaka ki murite Begawan Durna sing paling top, sing paling apik. Nganti kowe iso ngalahke Bambang Ekalaya. Inggih. Sampun ngantos keladuk anggenipun ngalembono kelaning Kang Putra. Ora kok tekes aku ngalembono karo kowe kuwi ora Janaka, ora babar pisan ora. Sembahmu tak tampa ya Janaka. Wektu dina iki pun Bapa ora maine pangestu karo kowe, merga iki omahmu, merga iki dalemmu. Cara-carane iki negaramu Janaka. Sembahmu tak tampa tiba padha-padha ya Janaka. Permadi sampun sanget anggen kawula pundi damel tentrem raos sing manahipun ingkang putra Punarjuna. Lho iki kaya Antasena bareng mapane ning Madukara. Heeh, Mbah. Sarawuh Simbah Durna aku ngaturke basaku katura ya, Mbah. Wah, Antasena kowe dolan rene. Sawetara aku kangen wis suwe ora ketemu karo Paman Janaka. Kala mangsane nek malam Senin ngene iki aku sok dijak dolan ngidul, Cuk. Lah kok sak gendagan iki ora arep tak jak sire. Antasena, piye Mancilek? Kuwi aja tombak cucukan, ora sing kamuflase. Ya Antasena tak tampa pengestune pun yang tamanana ya nggih tak tampa, Mbah. Diprayogake le rawuh. Kae Patih Surata kae turu apa piye kae? Ah, wis men nggo genep-genep mbangane kelire resik. Bapa Penemban, Janaka kepiye? Nuwun sewu. Sewu lepat aturipun ingkang putra Punarjuna tadah wadana wondene kula wantun kumo wantun lancang matur wonten ngarsa paduka. Sejatosipun namung bingung rasing manahipun ingkang putra Punarjuna. Wondene sak gendakan menika janur gunung kadingaren rawipun Bapa Penemban Durna. Oh, lole kandang blekuduk manyar-manyar. Gamana kula gawre gantil butut ing selikur. Parta Janaka kula wonten timbalan. Yektine praptanipun Bapa ana ngersamu iki, ya nggih, ana ing kesatriyan Madukara ingkang sepisan.
Pun bapa ngaturake salam taklime. Anak Prabu Jaka Pitana ya kadangmu ing Ngastina kunjuk ana ngersane Arjuna. Inggih bapa Penemban. Sampun sanget anggen kawula tampi kendela sami-sami. Ndungkap mangka loro ya Janaka. Semanku ki udu kok merga wigatiku pribadi kuwi babar pisan ora. Begawan Durna ora duwe kekarepan pribadi ana ngersane anakku murid Janaka kuwi babar pisan ora. Ning aku mung kepengin ngaturke apa sing dadi penangise putuku Lesmana Mandrakumara Janaka. Oh, mesti kowe ra ya wis prisa. Mesti kowe ra ya wis ngerti, Murid Begawan Durna kuwi bisa ngerteni sadurunge winara. Marata coba. Sawangen kaya ngono kae, kanane Lesmana kaya mangkono kae. Oh, merga kedanan anakmu sing aran Nini Pergiwa. Nganti kanane dadi kaya ngono kae. Sawangen kae Sanaka. Lajeng ngersa Waduka bapa Penemban Durna rawuh wonten mriki. Janaka wonten timbalan. Ora sandadak aku formal-formal iku matur karo kowe ya. Merga kowe iki anak muridku dhewe. Inggih. Kowe iki wis tak anggap kaya anakku kandung. Inggih. Sata mangke malah tak terlantarkan kae. Merga ora gelem potong. Oh, kowe wis tak anggap anakku dhewe. Wis tak anggap kaya turase Begawan Durna dhewe. Janaka, kula wonten timbalan. Pasrahna ya nggih, pasrahna. Pasrahna anakmu Pergiwa karo putuku Lesmana Mandrakumara. Merga dina samengko wis santep tekate Lesmana Mandrakumara yen ora kelakon nggone gayuh katresnan, gayuh garwa kelawan atmajamu ingkang aran Nini Pergiwa kuwi. Ah. Lesmana bakal ngenthengake patine, Arjuna. Bapa Remban. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang putra ing Madukara. Pun permadi kula tadhah wadana. Piye? Piye Janaka kepiye? Wonten mriki menika kula bingung kenganglengan. Jernyatanipun praptanipun anak kula ngaran Ndugumbala pun Antasena menika ugi kepengin badhe ngayonaken anak kula pun Pergiwa. Lho. Antasena kuwi? Inggih. Antasena arep nglamar kelawan anakmu Pergiwa. Inggih, bapa saestu. Lho. Banjur arep didhawuhke karo sapa Janaka? Badhe kapacangaken kalian anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca. Jalaran rikala semanten kula sampun nggadhahi prasetya kelawan Kakang Mas Werkudara. Wonten sawijining lelampahan menawi negari Ngamarta kalakon tentrem. Kula badhe macangaken anak kula pun Pergiwa kalian pun Gatotkaca bapa. Pramila bab perkawis menika kula datan saged anggagapi. Kula datan saged milih awit kula kedah nggadhahi watak adil antawisipun Kakang Mas Werkudara. Menapa paduka sesembahan kula bapa guru kula inggih bapa Remban Durna Remban. Durna ila panalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan. Oh lole Janaka wonten timbalan. Ngene ya nggih. Werkudara kuwi muridku, kowe ya muridku. Inggih. Bratasena ya Werkudara kuwi sanggep kaya anakku dhewe, wis kaya turas getih. Begawan Durna dhewe. Kowe semono uga wis kaya tanggep kaya anakku dhewe. Ning ngene lho. Janaka apa kowe ora mesake kanane Lesmana? Kowe iki ra ya wis ngerti dhewe, wis mataun-taun Lesmana kuwi jomblo. Wis mataun-taun Lesmana kuwi bentinane ming dolanan sabun. Mesake kanane Lesmana nganti kuru ra duwe daging. Merga bentina gaweane ming kaya ngono kuwi. Apa kowe ora mesake Janaka? Apa kowe ora mesake? Hasrate Lesmana sing ora tersalurkan kuwi mung bakal gawe Lesmana dadi lara-laran, gawe Lesmana dadi penyakiten. Apa kowe ora mesake karo kanane anakmu ing Saroja Binangun kae? Penemban, estu kula ugi tumut priatos nyawang kawontenanipun Lesmana Mandrakumara. Nanging ewa semanten kados pundi kula sampun gadhahi prasetya bilih kula badhe macangaken anak kula. Inggih menika pun Pergiwa kaliyan anak kula Gatotkaca. Manjile Antasena piye? Sampeyan mikir. Perkara iki nek ora Antasena sing nandingi, ora bakal rampung perkarane. Ngono Antasena. Heeh, Jan. Iya.
Yen mangkono ndak sumanggake ya mung aja ngasih ninggal tata krama. Ah, Antasena ora rasa tata krama piye sampean ora? Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing asepi. Antasena iki Antasena. Putuku ngrandu gumbala. Heeh, Mbah. Ngapa kowe? Kowe ngapa? Sepurane ya Mbah aku njaluk pangapura. Paripaksa Antasena sing wangsulan karo Simbah Durna. Ora apa-apa Antasena, ora apa-apa. Ngene. Perkara tresna kuwi gampang. Ning uga angel. Lho, tegese gampang ning uga angel kuwi tegese piye? Gampang kuwi nek padha-padha le tresna, terus kelakon kuwi tegese gampang. Ning nek angel kuwi umpamane sing lenang ora tresna karo sing wedok utawa kosok baleni sing wedok ora tresna karo sing lanang. Kae kaya bawa tembang dadi ati. Gegarane wong akrami. Ngono kae. Dudu pondo dudu rupa ngono kae. Mung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel kelangkung kuwi gegarane wong arep bangun tresna. Terus karepmu kuwi menek wangsulan karo Begawan Durna piye? Lah saiki ngene. Iki mau rembuku sawetara wis dil. Dil piye Antasena? Dil to? Piye? Dil iki tegese wis ana kesepakatan, wis ana kencan semayan antarane Paman Janaka karo aku minangka dadi wakile Bapak Werkudara. Lho. Nek ngono kowe wis mancangake pergiwa karo Gatotkaca putu kowe prenggondani. Wis, sampeyan apa, Mbah? Oh, lole kandang blekuduk mancar-mancar, ora usah monyor-monyor. Saiki ngene aku tak omong karo sampean. Piye Antasena? Iki wis dadi rembuke antarane Gatotkaca karo Pergiwa, ora suwe meneh wis bakal rabi. Lah nek sampean arep nglamar Pergiwa karep dirabeke karo Lesmana ki nuwun sewu, Mbah. Nuwun sewu lho, yamit lho iki. Lesmana ki wonge kaya ngono ya. Gaweane nek apa nek ora dine dit 50 ora gelem mulih. Nek wis dine dit 50 terus golek nunutan. Ngono kuwi ya. Lesmana iki ngono kuwi lho sing ora seneng ki. Gak apa ya bakale kelakon. Eman-eman ning atase putrane Paman Janaka kok arep dirabi karo wong kucul ki nek cara aku trima Lesmana golek wedokan liyane. Golek rondo-rondo tuwekan ngono. Oh, keparat. Antasena najan kowe putuku dhewe ning kowe wani nyenyamah asmane putuku Lesmana Mandrakumara. Sampeyan apa? Kowe wani ngina putuku Lesmana Mandrakumara kowe padha karo milani dadane Begawan Durna. Wis. Saiki ngene wae digawe penak rembuke. Piye? Mbangane regejekan ning jero kesatrian ora pantes saru dinulu disawang para kawula semene mbane. Ayo. Jandon, Mbah. Durna karo Antasena menang endi? Oh, menungso ora tatanan. Antasena. Ora-orane kowe bakal kuwat nadhahi pusakane Begawan Durna kang aran Kyai Jundamane. Ah, wak sungut mbledhos wetenge sampean. Metu jaba Antasena. Cetha to, Le? Iya, cetha. Kelilip sing arep tekan Madukara ki cetha wis ta, Durna. Iya, karep mbahku, arep gurune sampean ki ya kudu iso milah, kudu iso milih. Wong tuwa ki ora selawase bener. Iya, Antasena ya, malah dadi kriwikan, dadi grojokan, guyon dadi tangisan. Wis, sampean sing lerem. Babakan katentreman Madukara pasrahno karo Antasena. Ngono Antasena. Wis aku njaluk pamit ya, Le. Ya nek ngono sing ati-ati aja kaya bocah cilik Antasena. Heeh. Slamet beres. Sida rabi.
suwe wae. Nganti diencoki laron irungmu. Inggih nggih pangestunipun sawetawis dangu. Oh alah. Lah piye karo ngangkring-ngangkring apa ora sampean? Lho kula menika kewan kok ngangkring menika pripun? Dos pundi nggih? Rembagipun anggenipun badhe nglamar dumateng pun Dewi Pergiwa. Kisruh. Lho, kisrupipun. Ha kisruh ki ya kisruh. Lho kisruh sababipun menapa? Durna tekan Madukara subuh. Bayangno. Bayangkan. Bayangno le, bayangno. Lho. Begawan Durna kaliyan Kurawa dugi Madukara. Sawange padha tata gelar baris. Wis saiki api andum gawe. Andum damel pripun? Sampeyan sing maju. Nggih. Engko aku tak sing nalangi rembug karo Begawan Durna. Mergo iki mau wis rembuge wis dadi nek Durna karo Antasena arep pecah-pecah ndas. Lho kok apik pol. Ih meneh ngaten Kurawa niku kula undurke. Kono sing ati-ati, perang sing apik. Ih, isih energik to sampean. Tesih kula arep pun sepuh kaya ngeten. Tesih semangat. Wah iya, eling kowe wis ndek putu. Wis kono mangkat. Iki nyuwun pamit. Ngati-ati, unggul tanding yudamu. Wanoman. Sepelan lawas. Lho, sepelan lawas kuwi. Kowe iki rak menungso lawas to kowe. Lho, aku munyuk dudu menungso. Lah iya. Wah, tetekmu kaya menungso nganti tak arani menungso kowe. Karta marma apa bu? Apa mbanggep aku wis ringkih. Nadyan to umurku saya tuwa ning aku saya rusa minggon mecah ndasmu. Lho. Ora sopan kowe, karo menungso ora sopan kowe. Ora sopan piye? Ndas-ndaske aku. Ora lah iki jenenge apa iki? Ndas. Lah kok nyebut apa? Oh, lah mbok yo sirah utawa mustaka nganti kok masjid. Wah, parat. Kowe kok malah sajak ndelik nyingetake karo Antasena. Panjan kepara nyata, adem gawe. Anoman sing ngundurke Kurawa, Antasena sing gawe rembug. Antarane karo Begawan Durna. Woh, yo soroh nyawa kowe. Ora minggat jo tangan dulu candak butuh beleh kowe tak nggori carica kepyuri mrica 5 kilo maju malah kowe sikik sing dadi pangane munyuk putih tuwa. Wah, parat sumbarmu mangwo parat.
aku. Oh, bablasan. Wah. Oh. As. As. Oh. Oh. As. Oh. Hut. Oh. Oh. Ki jalukanmu. Oh. Jar sebelas ki lemah. Sopo arep? Yo, sambat kowe tangi yo. Ha! Jar kowe. Ha! Sambato wae. Oh, wah, hut, candak kowe muyuk tuwek. Hut. Aduh, mati aku. Hut. Wah, oh, iya, oh. Waduh, yo. Hut. Waduh. Wah. Mati aku. Hut. Wah. Waduh. Oh, hut. Ya. Oh, weh. Oh, weh. Oh, waduh. Wah, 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 remuk ini. As kowe. As, oh. Ya. Lho ora apa-apa iki piye iki? Hop, wah, mati aku. Oh, ayah. Hop. Aduh. Waduh. Oh, lho, di mau. Oh, Hut. Oh, ayo. Ayo. Oh, jebleske meneh kaya. Oh, waduh. Oh, ayah. Waduh. Wah, oh, ayah. Wah. Edian Anoman ampuh tenan. Ana kethek ngasisa kaya sing mayang. Wah. Hut. Oh, wah. Lho, ndasmu ya ora apa-apa. Jar kowe. Oh. Ase. Hut. Dah. Oh. Mati aku. Aduh. Hut. Oh, wah. Wis. Mati aku. Hut. Oh. Oh, ayah. Waduh. Oh, wah. Oh, ayah. Wah.
ayah, oh, nyadi we, oh. Oh, lo di mau, oh, what? Ah! Bingung. Waduh! Ah! Jar ho jar kowe hut jar ho mati ho ho ayah waduh sambato ho ayah waduh waduh oh hut oh! Waduh. Oh, tumbakku saka kene kok ya donge. Oh. Arep piye? Aku sego tombak arep. Hut. Oh, hut, jar kowe, hut, ampuh iki, skopring. Wapawira mati yang ngrungkepi yo, awira. Ayo mas bicarane wah parat Anoman munyuk soto manak jaran walah belis wani ngarani sotomu aku ki anak pendhita ya pendhita ning ibumu jaran wah anggepe hut wah ya hut wah aduh mati aku hut ya hut Wah. Musik.
Ayo Ji. Ayo Ji. Oh, alah. Nganti kelangane kok. Rene nyok. Mbok yo cangkeme iki alon wae ana. Sopo iki wong cendhek cebol kepalang lho bajikul. Ngece kowe karo aku. Kowe lah tepung karo aku apa kowe? Aku wis kulino petuk karo dapurmu lho, Man. Lah kok kowe malah ulang kelingan karo iki lho Durmagati. Walah. Durmagati iki wis awake cendhek cebol lemune ra jamak-jamak to nek omong celat. Wah. Atos banget iki. Kaya kowe perang karo aku lah mbok antem. Ning meng mbok menehi suwala-suwala sing atos-atos kaya ngono kuwi. Sing dadi nyatane wae. Durmagati apa Anoman sing tekaning pati. Wah, la palat. Lho ndi mau. Lho, Lho, Man. Nanti apa ya? Nang kene lho. Wah, lah kok andang pindah lono. Oh iya kowe. Wah, mele cak iki kowe. Modi ae kowe. Munyoke medine lu acu. Oh, minggat to. Apa aku ya ora asune. Ngasuke nek jegok sok fales kok. Nek aku ora ngerti larasan. Yo muni aku kowe. Arep sambat kepiye kowe saiki? Anggepe aku gak nek dolanan kirek ben. Aku roh kowe kelemahanmu kok. Wah, menungso ora tatanan, munyok ora tatanan yoan. Nganti kemlinget kaya ngene kok. Yo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Lho, aku apa kowe sing tekaning pati? Jelas aku. Lho. Urung nyoba kok wis jelas aku kene. Atos-atosan wae. Anggepe aku wedi muncul dapulmu apa piye? Aku kelingan kowe sing dadi Bayu Kinala kae to kowe. Pas lakon Petruk dadi latu kae dapulmu to sing dadi patih kae. Lho mangcane. Ayo kowe arep kepiye? Ngejak piye-piye tak ladeni. Yo, titenono kowe. Teni kono. Gaman malah ngopo? Malah scroll Facebook. Gaman ya Man, enteni ya Man. Iya. Panjakku ki kalau ngake bal kelangan bojo. Kowe tak cuduk kelis. Ora pecah dadamu aja takon dosa kowe. Nyoh, aku tak mapan suduken sak karepmu. Nyoh. Nggon dodo nyoh sak karepmu nyoh. Mbok iya. Kuwi apa kok mletik ning wetengku? Wah, bajigel. Iki padahal iki wis dienggo mateni kadal. Lho, kadal kok ndel-ndelke. Keris ki ampun nek nggo mateni wong. Entene kau, awas kau. Iki sing malake wiyaga nangis. Apa iki? Hah? Apa iki? Kita tulisane kendang 350. Ning iki icine mung 150. Nek janjane iki isine karo tulisane iki padha. Gandeng ana calah siji oknum sing nangis mergo ngono apa iki jenenge? Wis lacak tak jelaske lah. Akile cengojo tak gawe olah padha. Ki ampuh iki. Delok nyo. Janji kowe ora nangis kowe ampuh kowe.
Apa ora ana apa-apane? Lah iya, lho kok kowe lanang sih? Lho, aku wong tetek. Ah ya wis, aku ki wong lair batin ibadah budaya. Ora pareke nek di budaya ku jag-jagan wong kaya dapurmu kuwi. Ya, liyane ne. Iki sing wis jenggo gak kene iki. Yo keplekan dola wae yo. Dolamu ndi? Iki ta ki dolamu ki. Yo. Kuwi pusaka apa-apa. Iki ngene-ngene palja kok iki. Oh, oh, kok lah apa-apa? Walah. Iki ketul. Wis iki yakin aku. Senjata pamungkas. Janji kowe cok kalah, mung cok pucuk aku iki aja takon dosa. Cembah dilamakmu cawe taun. Ki cawangan. Endi sing kon nyawang ndi? Sing kon nyawang ndi? Sithik wae ndak kowe engko pengen. Pucuk kampuh ki. Bojo kowe kelalan weteng cangang caci kok. Oh, Lah nek kowe iki terus arep tok nggo ngopo wae lah iki wo coba kene tak nyekel. Aja jari ampuh. Pusaka ki nek ampuh nek dicekel karo wong sing ngudu jodhone iki panas. Apa ya? Kene nyoba kene. Alon-alon lho kowe. Yo. Yo celu-celu to, Man. Man. Yung. Man. Oh, agene iki ming jahe. Prandek puna kok ngendel-ndelke. Ayo amuk legane atiku. Anoman kowe ya. Kowe anoman kowe. Citraksa ora pangling. Dasar kepranyata. Kowe takon bali ora gelem kowe. Kowe takon bali ora gelem. Antasen takon meneh ke Kurawa ora gelem. Bocah kurang ajar kowe. Kowe bocah kurang ajar, njaluk tak lacak kowe. Ora usah dadak mbok lacak ning ngendi papanku, aku wis ning ngarepane dapurmu ayo. Nek pancen Kurawa kuwi sing ndek nyali gedhe. Mungsu Anoman adu arep kaya ngriku kudune wani ngantemi sirahku das-das. Wah. Nantang kowe ya, nantang kowe. Kowe nantang karo Raden Citraksa. Kowe nantang karo aku ya. Ayo gage ngantemnya, sirahku antemen bres-bres ngono. Mendang mudar. Anoman wis jeleh urip ning Madyapada. Wis munyuk tuwek mataun-taun. Iya, titenen kowe. Janji kowe ora pecah sirahmu mergo nampa tangane Citraksa, aja takon dosa. Gage tibakno. Nya. Wis, ngono wae ya. Wola Kurawa pancen ora ana ajine babar blas. Anggir Antasena. Kula kinten menika Begawan Durna badhe madosi panjenengan kene. Ora tatanan Antasena. Rasa guyu kowe. Mangkah angkro sesumbar
Mawalindo bumi koncing kumaludha kuntara ketuk lumembah penyu kanggo mambang man pancen menungsa ora tatanan kuwi Antasena kowe menungsa kowe bocah sing ora duweni tata krama kowe ora duwe unggah-ungguh kowe wis wani nerak mancan rajang kewaler ning atase kowe bayi wingi sore wani karo pendhita sing wis buntas kawruhe kaya Bengawan Durna buntasa kawruhe ning nek pinter Antasena ora ana gunane Mbak tak akoni nek wong tuwa kuwi pancen nggone pengalaman ning nek bab kepinteran aja ngremehke cah nom terus karepmu arep piye mbangane sampean mengko-mung kewirangan mergo kalah mungsuh dayane Ndara utawa Raden utawa Ki Antasena. Saya coba. Arep nyoba apa kowe Antasena? Arep nyoba apa? Oh, tiwas mbok coba, ora mbok tuku kok mung letek. Mboten sangetok niku Penemban. Niku apa kowe arep ngopo kowe munyo? Nggih. Mboten. Aku arep nyoba kepinterane sampean. Sampean iki jare wong tuwa, jare menang pengalaman. Ning apa iso ngalahke kepinterane Canom? Ya. Arep ngopo kowe? Arep ngedu apa kowe? Arep cangkriman ta kowe? Heeh. Cangkrimane ora sing angel-angel wae. Ngarep ireng, mburi ireng, sing tengah metenteng apa, Mbak? Iwang Miko larang Antasena. Aku wis weruh kuwi. Kuwi nggon buku pepak basa Jawa akeh. Oh ya, pinter. Berarti sampean ki sekolah. SPD. Anggepe. Ayo apa nek? Aja ming sing gampang-gampang. Aja ming kuwi sing mbok takke. Pak Boletus, tapak kebo sikile 100. Lek lho, telek nang ngalu. Liyane Antasena, liyane sing luwih canggih. Ya. Saiki nek pancen sampean pinter, coba. Dik, pripun? Goleke watu apa ngono, Dik? Oh, nggih. Gedhe napa cilik, nggih. Gedhe ora apa-apa, cilik ya ora apa-apa. Oh, iki. Niku wantene sing bunder, ora apa-apa, bunder ora apa-apa. Malahane iso tak nggo mendhis Durna. Hus. Kowe karo wong tuwa kurang ajar kowe. Suwe men wong golek watu kowe. Rumangsaku kok. Sirah kula mawon pripun rasa. Ampun niki pun ketemu niki. Nggih, monggo. Iki watu iki. Iki udu watu iki gendhaga. Wis anggap wae watu, wayange watu ra enek. Watu iki tak cekele. Tak cekel tanganku ning mburi. Ya. Saiki coba. Nek sampean iso nebak iki tak cekel tangan kiwa apa tengen, berarti sampean pendhita ampuh. Ya, coba anggepe. Mengilmu bocah cilik, mengilmu bayi ngono. Oh, aja ngremehke ilmu bocah kaya aku ngene iki. Aja mbok remehke, Mbah. Saiki tanganku ning mburi ya. Sampean mang nebak iki ning tangan kiwa apa tengen, coba. Kuwi ning tangan kuwi ning tangan sik kiwa apa tengen ya? Ayo coba tebak. Ayo coba. Coba nek sampean pendhita ampuh tebakan saiki. Sing tak nggo nyekel tangan kiwa apa tengen? Tangan kiwa Antasena. Salah, sing tak nggo nyekel tangan tengen. Iki tanganku kiwa iki. Oh, aku kok kleru, aku kok luput. Nah, meneh, baleni neh sampean pendhita ora pinter. Saiki sing tak nggo nyekel tangan kiwa apa tengen? Tangan tengen. Salah, tangan kiwa. Menungsa ora tatanan. Kene. Ndi watune? Ya sampean ya arep nyoba Antasena cobanen ya. Sampean ya arep nyoba tebak-tebakan kaya Antasena. Coba, sampean memang coba. Iki watu tak gegem tangan kiwa apa tengen? Ya, mang delikke sik, delikno sik tangane sampean. Ya.
Wis. Iki tangan kiwa apa tengen? Coba. Ndelok tangane sampean sing tengen. Ya, ah berarti cekel tangan kiwa. Wah, kewirangan. Kali wong tuwa iki gampang ya, Dri. Gampil kok jenenge. Ha iya. Lah ning kae piye kae rembuke piye kae sidane? Ki ana sayembara ya. Weh lah Kurawa kok rumangsa koyo ndel-ndelke. Mak cilik Janaka, piye iki, Lek? Bocah iblis. Ngerti wong Durna sing maju. Kakang Durna sampean niku kenging napa? Kewirangan, Depati, kewirangan. Kewirangan pripun? Kula ditantang kali Antasena adu kepinteran. Nggih. Mbah, nek pancen kowe wong pinter, coba sampean kudu nebak, kudu iso nebak. Watu iki tak cekel tangan kiwa apa tengen. Terus Antasena nyekel watu. Nggih. Tangane loro dhelike teng mburi boyoke. Nggih, terus kula bedhek tangan kiwa, salah, sing bener tangan tengen. Kula ganti bedhek tangan tengen, sing bener tangan kiwa. Oh, lah kok Antasena balik rekanar mblegongke. Kula dicekeli watu, nyombah, cekelen coba. Ujinen aku ganti, Pak. Lah kok watu kula cekel, kula dhelike. Tangan kula loro kula dhelike teng mburi boyok. Nggih, terus Antasena niku lek muni. Kula takon kali Antasena, ki tangan kiwa apa tengen Antasena? Coba, Mbah, delok tanganmu sing kiwa. Ki, nah berarti untuk menyekel tangan tengen. Oh, kewirangan Depate, kewirangan. Kewirangan pripun? Nyatane sampean niku wis sumpah prasetya lho Kakang Durna. Badhe saguh nggayuh nini pergiwa kangge anggir Lesmana Mandrakumara. Sampean kaya ngene asile iki malah mengko mung gawe gelane anak Prabu Duryudana. Oh, Janaka kowe iki anak muridku kok kowe kurang ajar karo aku to, Le, Janaka. Antasena kalian pun para sata Kurawa bapa remban. Oh, sing gedhe pangapurane wong atu amung iso kalimaya ngger Janaka anakku cah bagus. Merga sangka gedhene kekarepanku sartane sangka gedhene kekayuane Begawan Durna. Nggonku kepengin ngayonake lanat majamu Nini Pragiwa. Oh, Janaka nganti pun bapa kelebihan ngger, nganti pun bapa kelalen. Yen to kesatran Madukara kuwi papan sing kebak utawa gudhanging wong sing duweni unggah-ungguh sartane gudhange wong kang duweni tata krama. Nggih, bapa nemban mboten dados menapa. Aku yo njaluk ngapura ya, Lek. Mergo aku wis ngantemi wong-wong Kurawa kae mau. Ya Antasena ora apa-apa anggere ora mbok baleni. Ora mung pisan iki ya.
Aku pengen ngetokke ning Kakang Gatotkaca nek lehku labuh karo Kakang Tetuka kuwi pancen lahir batin. Iya, nganti ibarat tak totoi nyawaku dhewe. Senajan to sing maju perang mau Pakde munyuk ning aku saka mburi ndonga. Tak setrum terus, tak tembak tenaga dalam terus. Ben kebal bacok. Nyatane mau iso metil nggone Durmagati barang to kae mau. Iya entose sesuk meneh aja kurang ajar. Ora wis kapok aku lho. Terus piye Janaka? Keputusane kepiye? Kasile lehmu sak pirembagan ke anak-anakmu. Nini Pergiwa kepiye? Kira-kira Pergiwa gelem dirabi karo Lesmana apa ora? Piye le? Sidane arep macangke Pergiwa adikku karo Kakang Gatotkaca apa ora? Antasena, piye Macile? Bapa Remban. Apa Janaka? Prayoganipun bilih anak kula pun Pergiwa piyambak ingkang matur kelawan jengandika. Paduka Bapa Remban Durna kajengipun cetha lan trewaca. Oh, ngono. Janaka. Inggih Bapa Remban. Ya, yen mangkono Pergiwa suwun supayane maju nggone sowan satane rada nyaket marang kowe supayane cetha lan terwaca apa sing diaturake lan ini Pergiwa. Pergiwa kula wonten maring dawuh Rama marata diage maju pun Rama bakal taren kelawan sira anakku Cahayu. Nana nggih ngestaken dawuh Rama Arjuna. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenani wadana remo-remo kalingan ngrangan sang tiang manah hengkung sumungkem kuling sang kakung rarep pokok alon wawa sira baboyayi mane-mane-man biraten te pronto yayi ulun tadah arunte ulun tadah arunte Pergiwa kula wonten mandika dawuh Paduka Kanjeng Rama Arjuna ing Madukara. Ana ing kene iki ana loro kang prapta ana ngersanipun Rama. Inggih. Ingkang sepisan Bapa Penemban Durna Jaya yang wing Sukalima. Ping pindhone kadang mutu ing Randu Gumbala ya anakku Antasena. Ingkang wigati sakloron bakal ngayonake kelawan sira anakku. Kira-kira kowe gelem dirabi Gatotkaca apa Lesmana matura? Dimen Bapa Penemban Durna lan Antasena bisa midhanget apa ingkang dadi aturmu Pergiwa. Bat-bat. Nuwun sewu lho Rama. Datang Gus kula mrika. Nuwun sewu, lancang awit kula badhe matur ingkang kados mekaten. Ora dadi ngopo. Yektine Bapa Penemban Durna bakal nampa apa kang dadi aturmu mbuh becik mbuh orane. Oh, Pergiwa kake matura kowe. Kake matura. Kowe gelem dirabi Lesmana apa kowe gelem dirabi Gatotkaca? Nek kowe gelem dirabi karo Gatotkaca, aja gelem kudu dirabi karo Lesmana. Oh, njaluk dijiabut. Aja aja. Aku wong tuwa lho, Ngger. Nuwun sewu, Rama, kula aturi midhangetaken aturipun ingkang putra. Iya, Pergiwa, inggih. Sayekti kula menika purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon. Maton syarat serananipun. Kula nggadahi kekudangan inggih menika kula nyuwun. Nalikanipun temanten Kakung Binaya wonten kesatriyan Madukara sakmangke. Temanten Kakung kedah Cunduk Sekar Dewa Retna Kanjeng Rama. Oh, njaluk pamit Janaka. Temanten Kakung kudu cunduk nganggo kembang Dewa Retna. Inggih Kanjeng Rama. Wah, canda. Lek Antasena kepiye? Aku weruh ngendi papan dununge. Yen to pancen weruh marata diake aturna marang kadangmu tuwa ya anakku Gatotkaca dimen diupadi lan dibudidaya. Njaluk pamit le.
mangkahang krasa mamalindra bumi kuncing kumaludha kuntur ketuk pripun nggih candha wis cetha kelakon rabi Kang Gandulkaca lho sababipun Pak Bekandur tesih mapan teng Madukara to nggih heeh ning wis bali merga ngene terangane jebulane ya menika basa ngendi Gunung Kidul jebulane ya Pergiwa ndek kekudangan lho lajeng kudanganipun kekudangane gelem dirabi karo sapa wae waton temanten lenang nalikane binaya ning kesatran Madukara kudu cunduk aduh kembang apa ya mau walah repot kembang rawe kudu apa ya wajan ndas kegeden ki ya ora penak sih kembang Dewaretna Sekar Dewaretna wah pun kula aturi kendel kemawon lerem wonten kesatran Gumbala kula ing sagah ngupadi wonten pundi dunungipun Sekar Dewaretna sampeyan aja waton lho sing ndek gegayuhan iki Kakang Gandulkaca sing pengin rabi karo Pergiwa kuwi Kakang Gandulkaca duwuk sampean lho nanging kula mriku namung gayuhaken kekudanganipun Pergiwa menika ora supados temanten kakung kedah cunduk mawi Sekar Dewaretna nanging kekudanganipun Pergiwa menika mboten ngedahaken bilih temanten kakung ugi ingkang ngupadi Sekar Dewaretna menika wonten pundi oh iya iki pramila kula kinten sinten kemawon ingkang madosi kula kinten sah-sah mawon oh ya wis matur nuwun ya Dik nek ngono aku tak matur nang ngersane Bapak Werkudara antum damel